Para pamirsa minangka kupiyo kangge mekaraken ekonomi masyarakat ing Kalurahan Wukir Sari Imogiri Bantul, Dinas Koperasi UKM Perindustrian Perdagangan Kabupaten Bantul ngawontenaken bazar UMKM. Bazar menika kitipun sengkuyung potensi unggulan ing Wukir Sari, saya menika para pengrajin, pelaku usaha kreatif lan saha seni budaya. Pasar UMKM ingkang ngusung ira-iran Wukir Sari Piksil berkai 2023 dipun gelar Dinas Koperasi UKM Perindustrian Perdagangan Kabupaten Bantul ing Embung Imogiri Wukir Sari. Krido menika sinartan 50 stand UMKM saking warga masyarakat Wukir Sari soho pelaku UMKM ing Bantul. Kata produk unggulan ingkang dipun gelar saya menika saking pelaku usaha ing Wukir Sari kados to tata sungging, batik giriloyo, produk kuliner kados to teh gura. Saking pelaku UMKM Bantul sanesipun ugi gelar maneka werni produk kuliner kados to dawet ron pisang, sriping pisang, lan produk kerajinan sanes kados to kerajinan empring, ekoprint, lantas. Kepala Dinas Koperasi UKM Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Bantul Agus Sulistiono mratelaken bilih wontenipun pasar UMKM menika dipun ajab saged mekaraken ekonomi masyarakat mliginipun ing Wukir Sari Imogiri soho dados kupiyo kangge ngentasaken kemiskinan. UMKM ingkang sampun lumampah dipun ajab saged to minggah kelas. Kula gadahi ide niki, damel teh gurah niki, Pak. Damel teh gurah niki krana menawi gurah langsung niku mboten kathah sing wonten, Pak. Krana gurah langsung niku nggih nyon ngapunten, ragi perih, ragi sakit. Nah, menawi cukup niki didamel unjukan, pake diunjuk mboten kraos lara. Dadi kula gadahi ide didamel niki dalam kemasan. Rencang-rencang sami remet kedai beberapa kali dikon. Wukir Sari Piksil berkai ugi dados tunggaling sronong regengaken kalurahan Wukir Sari. Krido menika dipun adani sak dangunipun tigang dinten ing pelataran Embung Imogiri. Lumantar coro menika, warga masyarakat saged tindak blonjo menapa kemawon produk-produk ingkang dipun cawisaken ing pasar menika. Wonten sawetawis adicara ingkang ugi badhe dipun adani kangge ngregengaken pasar menika kados to senam masal lan pentas seni budaya.